sundul langit iki Mas. Lah ya. Dhuwure ra umum. Dhuwur gak infrak. Lemari aluminium ACP warnane putih kombinasine apik. Ya ta, Heeh. Mas. Lho, iki enek NU-ne manggan Mas. Kok enek NU to ket ndek ben? Lho, ijo. kena hijabe sampean to niki, hijab-hijab mukake to. Wis sampinge kena gak ada apa wi? Sampingnya kena gak ada tas yo kena, gitu. Ben aman. Masuk, Sekene nih. Nah, iki nek full gantungnya Mas, full gantung. Oh nggih gamis-gamis. Ini ya full gantung. Aman kok daster apa gamis juga nglipet, ora nekuk kabeh. Dhuwure piro kuwi ki ya? Dhuwure 2,5 meter, Mas. 2,5 meter. Dadi kaya sundul langit ngono lho, Mas. Ah, ya dhuwure pol. Gawe sap lho. Kandele mang milinan kabeh, kocone yo meni. Jen sopen dhuwur jajal bukan dhuwur. Nah, iki nek dhuwur yo nggak ada koper Mas niki, Mas. Lho. Engsele yo meni to Mas, wis sampe ngene iki. Wah, jen sopen aku engsel iki. Lho, ngene iki kena cover yo kena, nggih selimut kena, yo to. Heeh. Nah, nek tong ngene lho Mas. Iki tenang ae nek gak wedine gak iso mlebu omah. Lah, heeh, aku wedine gak iso mlebu omah. Modele ke knockdown, iso dicepot, iso dhuwure. Oh, ala iso dilepas. Regane murah Mas niki Mas. Piro malan? 6.800.000. 6.800.000. Wis gratis ongkir kok Jawa Timur, Jawa Tengah sampai akhir zaman bayarnya COD. Wah, jan cocok. Iki cara pesene piye? Ini lho. Cara pesen nang bio profil nomor BN nomor bio tinggal hubungin aku sing bales. 6.800.000 lemari sundul langit. Matur sembah nuwun.